iki lho. Oh iya ta. Kathokmu jar. Wah, kathokmu dienggo Manohara pas ukurane padha. Kowe karo Manohara wis kene iku. Anu, lek ijol-ijolan iki mau. Oh, jol-jolan. Ayo, Mas. Kadung kathokan kok. Oh, iki Tampilkan nganggo kathok. Cristiano Ronaldo. Oh, apik. Iya. Sing diserang kecamatan iki. Kecamatan Desa Gude. Kula trimane nyunggi merake kecil, kowe dadi merake, Mas. Yo. Oh, dadak merak ayo. Sing jalu sapa? Pak Daryono. Dudu kowe lho. Sing kleru kowe kuwi kok malah. Ini malah ana kancaku, temanku juga adikku yang dari Padang Panjang. Sapa? Iki Mbak Kurniasih Zaitun ini mahasiswa S3 di ISI Surakarta. Oh, sak level kuwi. Ya, penelitian tentang tradisi khususnya Jawa. Heeh. Pancen tragedi iki wajib dipelajari. Apa kuwi mau apa belajar apa tradisi kok Tradisi, tragedi. Ambene ora. Ora ana sing mempelajari repot. Pas iki sik ana Manohara, sik ana Bagong. Oh, iya. Iki Bagong upgrade iki. Nggih. Lah mbok menawa Bapak Bapak Panglima kersa Pak Panglima sik nganu rembukan isik bernostalgia di dalam sekolahan sama teman-teman lama. Oh, oke. Monggo. Niliki. Nak Manohara iki dimanfaatke mumpung ketemu. Sik neliti kok kamar mandine kadoan nggone pucuk. Ah iya. Ki Mbak Mano. Ki sik ana Bagong barang ning kene. Wah. Mriki lho Mas Bagong ngancani Mas Gareng niku. Iki lho wis iki lho. Entek rantek panganan iki. Kok ya. Ngapunten mau dereng salaman kalih. Iya. Pak Dalang lho. Iki selerane kaya kowe bener. Pak, ya Allah. Kula didemek ngoten mawon pun meteng lho. Lha iki wedhus apa piye didemek meteng iki? Lah kula reden kok. Oh, reden to. Ngaturaken wilujeng napa niki? Enjing nggih. Wilujeng enjing Bapak Wabut. Pak Wabu. Matur sembah nuwun tasih Oh, kersa Pak nggani enjing. Pak Hariwur. Pak Hariwur. Nggih, Pak Hariwur mboten nyekar malih to, Pak? Aku kangen karo suarane Pak Hariwur. Ana kangen kalih swantone napa kalih nganune sawerane. Lho, Pak Hari benjang menika September badhe wayangan melih. Nggih, Pak Hari kula tenggo. Penutupan masa jabatan menjadi Wabub. Kula eling-eling, Pak, bibar pandemi kalih tahun terus panjenengan nanggap. Celes. September nggih, sepuntene mboten saged, Bapak. Lho ngopo? Nah, September ana acara apa kok kowe ra iso? lah ra dijak. Oh. Wayangan kae. Nekat. Ya malu to kok. Heeh. Ayo. Iki ndang sing nyanyi sing nggih. ngene lho. Iki masukan kanggo kowe. Piye? Sok meneh dadi seniman sing total. Piye? Dadi pupuran yo tekan kene ora terus kene. Kok kaya ana ventilasine ning kene iki. Niku mau nggih salat tok. Nggih salat. Gosok-gosok ke sajadah kok piye. Wah. Ora apa-apa ning lak rada kopere papat. Kene Mas. Emang kula ndek jenengan. Oh, iki senengane sing suwek-suwek niki lho. Ngeten lho. Tuwek kok suwek. Anu ya Mano. Dalam. Gawe senenge wong akeh iki gedhe pahalane. Injih. Bengi iki kowe ning kene sempatno dan berbuatlah untuk menyenangkan orang yang mirsani. Injih kula nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Pak Joremi nggih. Oh, Nggih, sapa? Pak Joremi. Yamene Remi sapa? Nganu WO Mas. Asmane Pak Nggih, Pak Joremi. Joremi. Tak kira mbok larang Remi Joremi. Matur sembah nuwun injih. Nggih, Pak Lagune mbok pilih Joremi. wonten pamundutan. Nggih, menika wonten caping gunung. Oh, Nggih, injih. monggo menika saged utawi Injih, sing monggo. tren-tren sakniki kula nggih nderek. Monggo Mbak injih. Mangga. Kowe tadah kowe. Remananipun Pak Wabub menika Apa, samping gunung. Oh iya. Nggih. Ngerti seratenane Pak Wabu. Injih. Nggih. Iki jengleng kono kedadak sing suwek iki. Hah? Langsung napa? Oh langsung.
ora nggo bawa. Darmuji. Pun nganu pun injing lho, selak subuh. Nggih. Mas, sing semangat nggih. Langsung mergo bar iki selak tetek. Tetek jarang pundi? Kula pun mboten ngoten niku lho. Oh, alhamdulillah pun tobat syukur. Mbok karo sing gedher ket mau ira-iri njaluk nomor telepon barang. Janur ajur kula kali niki, Rin, sepeda motoran. Oh gitu. Nggih, tanggapan dateng Trenggalek kula nggih kali Mas niki. Kula tasih prawanan kula riyen nika. Wis sing anu iki. Kok sing anu napa? Lho sing gonceng ki ya iki. Nggih, jaman semono. Kowe karo kowe iki. Ora. Ngakono ora. Lho, ngakoni aku yo gelem. Jenengan ki aja ngono lho, Mas. Mbok saiki awakku wis mbledah kaya ngene ora gelem jenengan. Sirin sempat duwe sito karo ki. Duwe anak siji renek dase kok. Nah, ya hati-hati lho darahku iso mak swengok ngono loro iki. Mboten, kula mboten ngoten niku, Mas. Kejaba nek dikengken mboten napa-napa. Kowe rung tau kena dompo to? Iki. Napa, Mas? Dompo. Dompo. Ah ya dompo. Walah. Dompo. Nah, jok mau kok jenengan ki nek nganu kok iso kleruwe ketoke kok kesel ngoten lho, ketanggapan. Arep nek aku lara. Mboten kaya. Saiki bawa ora to langsung to? Nggih langsungan mawon. Oke. Nggih, enggak. Waktune niku pun mepet. Waduh. Sing gendang langsung ketok pipo. Arep buka telu apa kok kendang? Monggo. Weh. Aja ngingeti aku to, Mas, isin aku. Kemene. Sing biyen ya biyen rasa diungkit-ungkit aku. Tak goleke sing kendaraane akeh. Nggih. Sing nyaron ya lho. Kendaraane akeh. Moh kaya ora tau wadus. Kok bener. Iki waskita tenan iki Manohara waskita. Ning pedahe pirang-pirang juajer didusi kabeh. Wah, akeh Wonge sepedane malah kempli. tirakat. Alhamdulillah. Mergo banyune entek nggo ngedusi kendaraan dhewe. Dadi kados. Ah iya. Nggih. Monggo. Monggo Mas Noval langsung Mas Noval. Ya. Nggih. Enggak. Caping gunung katur Pak Hari Wuryanto, ke Pak? Ada. Ayo. Digawe jaranan ya, Mas. Mengke sampean dadi ya, Mas.
Tumpakno Mbak Manwara. Lho dalem? Tumpakno. Nggih kuwalik to kok ya. Iki kuwalik to. Kuwalik piye to? Ingsun ingkang niti. Apa ya Doyan kowe? iso? Doyan kowe. Mendem sih. Wah. Mengko jenengan ndak kethek mangan klentheng. Ngapa? Wis tuwek ra iso ngalor. Wong tuwek pikirane peteng. Nah, Lah ora dilurusne yo. Jodoh. Aku bengi iki ternoda. lah ternoda napa? Aku mbok nek kethek mau. Mboten kethek. Terah munyuk. Ya Rok, ana Rok. Bro. Yo. Sakara bisa genang desa Monggo Prof Imam Robandi NS Sugeng Laras. Bapak Sami Jombatan. ayo yo. Mangke matur iki di nganu nggih, diriyokne nggih. Apa? Mangke di ponorogen. Oh, wi. Manut wae. Jenengan ki aku dangu mboten riyak kali jenengan lho. Ayo petuk pisan nyiksa wong tuwa. Mboten nyiksa, jenengan disiksa nggih biasa. Kayak lho ya aja biasa to. Reng. Nun. Dintum loro. Iki dipotong milih ndi? Ngiwur bang isor. Aku alunggur ngisor kotekan no. Lah kok konekan piye to? Lagi ngene wis suarane tek-tok tek. Ayo malah kaya lato-lato ya, Rek. Iya. Saya wis tahu saiki. Ngerti kaya lato-lato. Sudah pernah merasakan lu? Ora ngawur, mung biyen meh anu. Meh napa mpun? Mrung. Lah iki kaya ngene kok lu berarti seliramu padha karo bapakmu. Kok iso? Bapakmu ora ngene. Putluk. Ben bengi iki nonton kok Pak Sukrono. Bingung Pak Sukron, kangko apa yoyok. Bapake yo kaya jagat idalan ngopo isine telu tok to. Ayo. Delok YouTube iki anake sing ditonton bingung akhirnya delok Mbah Narto. Mbah Narto gemblung. Sing anu kuwi sampak ora jelas kuwi. Oh, mluro. Yuk. Sakara desa gunung desa dadi aja
Ra gelem joget tak undange Satpol PP lho akeh iki. Lah kula Wong wedok. tuwek wis pesisiran. Kula wedok kok kan reokan apa nggih saged? Apa ora ana wedok reok jatil? Ya nggih pun, nggih pun. Lah kula jarikan lho. Ayo Mas. Dar. Mulune dar. Yo. Iki arek reok apa bal-balan to, Dar? Kowe iki arep nyinden apa turnamen? Lah terane Kok wedok. nyinden kok katoke Adidas. Lah terane wedok tapi kan lho, kerangkepan sing penting lan. Timbangane ketinggal lato-latonipun lak nggih rangkepan. Piye kuwi reng? Lagi iki enek sinden iso katokan cekak lho. Sing penting kan aku lak biru. Mas. Oh. Karo bojoku mulus kuwi. Lah kula wedok kok kon reok. Loh, lah kae jatil kae cah wedok apa lanang? Wedok. Lah kowe mosok ora iso kalah karo kae. Ya wis ayo Jare kowe cah Medion. kadung rangkepan kok ki menggone Mas ki lho. Oh iya ta. Katokmu Jar. Wah, katokmu digo Manohara pas ukurane padha. Kowe karo Manohara wis kene iku. Anu, lak ijol-ijolan iki mau. Oh, jol-jolan. Ayo Mas. Kadung katokan kok. Oh, iki Tampilkan nganggo katok. Cristiano Ronaldo. Oh, apik. Iya! Tendangan bebas. Wong reok kok tendangan bebas niku lho. Sing diserang kecamatan iki. Kecamatan Desa Gude. Kula trimane nyunggi merake kecil, kowe dadi merake Mas. Yo. Oh, dadak merak ayo.
Mano. Aduh. Iki ketara iki. Kose. Ngapa? Mules. Mules napa? Ketatap sirahmu. Nganu nuwun sewu Pak. Nuwun sewu Pak. Kamu itu melanggar etika di dalam wayang, Mbak. Lah napa Pak? Mula mergo sampean mergo nyale aturan tak kartu merah kowe. Ya. Alhamdulillah ya Allah. Mun sah repot-repot. Keluar. Alhamdulillah. Keluarkan iki lho maksudnya, keluarno iki. Jenengane ya niki ngapunten. Walaupun tuh. Alah mboten penak ngeten niki kula. Aku sing cider. No. Aku sing cidera kok ora entuk. Apa? Dedek terluka. Men mbok remo mbok ben. Sing terluka sing pundi? Dedek. Kalau Dedek ora iso bangun kok. Lah mau dedek bobok mbok entrok-entrok. Lah pancen terluka ya sudah digeraji pisan ngono. Ya coy. Mbakku ya guru iki tok. Makasih. Masih ada Ini. satu, Mbak. Monggo. Mau digarap karo kanca-kanca men ketara yen aku iki dalang nom. Monggo. Runtah. Ayo, kaya nggen TikTok-e Mbak Dinda pemain volley itu. Wah. Panohara iki prabine permata tok lecet kabeh skilku. Sapa mau sing kejatah mau? Sing ayo. Ayo sapa sing merasa nyanyi latihan muntah? ayo, beri. Ayo muntah. Runtah. Runtah. Sapa ayo. Kene. Ayo Nduk. Pokoke agar ku sing nyanyi apik tak pek bojo. Ayo. Iki lho prawanane kaya aku wajahe ya, Mas. Sapa? Iki lho. Nah, ngene. Iya. Heeh. Ah, Bisa ya. lagune ngene-ngene iki kan iso kaya Anggit Laras Prabowo. Apa meneh kuwi? Ayo. Kowe wasamu gawe grup kok sak cekele ngono. Yo, diaturake yo. Iki bakal disuwanke mergo dipundhut tanggal 18 sok runtah iki. Ayo. Ayo. Lagu bakal kowe disowanke sing kuwasa lho. Ayo. Lambene ora. Loh, sing kuwasa wilayah. Oh iya, sing duwe Sing nanggap wilayah. to. Kono kepenake. Nggih. Yo, diaturake. Runtah oke oleh Madangkara Group dados.
Iki grupe anyar meneh. Ini adalah support yang digunakan TikTok yaitu main volley Mbak Adinda Indah. Sing nyanyi ayu-ayu iringane campur sari tanpa job. Oh iso. Sepi ra entuk tanggapan kok. Wah, jan kok sindianmu ki sing nom-nom ayu-ayu ya. Nggih. Aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Sing tengah kene kowe nak jogete. Sing di Aku ning gurine Manuhara. Heeh. Semak kok ngono. Lho larung dipasang kok kuwi kok. Gue biasanya munine mak tek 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 tek. Lato-lato iki. Pak Panglima lak lenggah. Tasih Mbok menawi mboten saya, mbok menawi kepareng nyekar. Yo Mas Gareng. Mosok aku, Mas. Lah sampean sing madhep rono kok yo. Nggih, mboten ngirangi nganu, Pak. Kamardikan Bapak menawi badhe nyekar mumpung yoga tasih gesang sedaya. Oh, sampun anu. Sampun, Bapak. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Ning nganu ki tenan jane iki lak ning Medion. Kudune sing di omah ki ora kitang siji nembang. Sapa? Lho, Bapak Kajimbing apa wakile Pak Har? Oh, ampun. Aku yang enggak setuju. Lho kok iso? Panjenengane sudah capek, sudah saya, apalagi ini sudah dini hari. Ning pamundhute Pak Kajimbing dipinangkani. Apa? Garuda Pancasila. Oh. Walaupun kita ragam budaya, beraneka golongan, suku bangsa, namun kita kembali ke Garuda Pancasila. Sing nyanyi Garuda Pancasila sapa, Dik? Ini adik-adik PR ini. Oh iya, iya. Adik-adik sinden maksudnya. Maaf, sinden. Betul metu dhewe. Maksud PR-ane Bu Kesi ngono lho. Dipelihara. Ora, lambemu karo atimu ra padha. Ayo ke, Dok, ngacek. Yo berdiri. Kene. Mergo iki lagu perjuangan. Kula nyuwun dumateng malah sedaya para penonton ing tasik lenggah nggih. Monggo menika adalah lagu ciri khas orang Indonesia. Garuda Pancasila. Moga. Oh, merdeka. Monggo Garuda Pancasila untuk Bapak Bupati dan masyarakat Kabupaten Madiun. Merdeka! Merdeka! Sembah nuwun, matur nuwun para kadang-kadang sedaya. Ugi sembah nuwun dumateng Bapak Panglima TNI Laksamana Yuda Margono. Mugi-mugi tansah berkah amanah, sehat lahir batin, tresna dumateng budaya. Amin. Mapane ana sekolahan SMA Negeri 1 Mejayan Mas Gareng. Nggih. Sekolah yang hebat tidak hanya menerima siswa yang berpotensi untuk mengangkat sekolahnya menjadi berprestasi. Betul. Namun sekolah yang hebat adalah mau menerima calon siswa yang lemah,
dan dicetak menjadi generasi yang gagah sehingga sekolah menjadi indah dan semakin megah. Amin